yen winangku iki nek rondo ayu ki piye lho? Lah napa? Lah tresna suci kok. Iya. Piye, Mbak? Mbak Sur? Tresna suci. Bawane piye? Sinawang Sinawang datan boseni sepurane pokoke. Nggih, mboten Ngene iki mang nek ora Surya laras ya ora sae. Wis pokoke jos. panggah masuk. Yakin pokoke panggah jos. Arep nangkap berhenti tanggal. Ya sik to mal kok me. Nyawangmu ayu aleman jan salone horeg rekoso tak lakonane angger aku entuk nyawang wong ayu klambimu abang yen mati aku wis kurup angger tresna kumok tampa Surya Laras Indonesia wong manis aja tuwawur ati bingung mung antak larung papuntane dadi lengung yen tak pupus terus kedlarung sarung jagung saumpama wae ngaran mangklong pinggir marga pancen abot nandang tresno tansah eling kenya Kang Sulistya kembang alit ning driji terong alit tukul pinggir kali jolali janjimu wingi terus tak anti siang pantoro rati Mbah Surar yae wengi sepi dadi ati lotu metes kaya banyu pilih panyuwunku marang Gusti asik bro muga deka makin tresno suci Radista Audio goyang bro Cagunging para raos sami kakung sumawara putri kang kawula hormati. Dene pagelaran nangan tayub ping siang menika kantun setunggal ajon. Awit menapa wedalipun sampun sawetawis dalu. Ugi kangge sadosi sampun panghormatan sampun nyekapi tayub setunggal ajon menika sabibaripun kawula sawetawis.
dene mangke jam 7:30 sabibaripun badha isa kawula wiwiti malih. Semanten ingkang saged kawula aturaken matur agunging panuwun. Tresno tansah eling kenya Kang Sulistyo kembang alit ning driji terong alit tukul pinggir kali jolali janjimu terus tak anti siang pantoro rati wangi sepi dadi saksi lo tumetes kaya banyu mili panyuwunku marang Gusti muga nika Tresno suci. Apa Dik? Kepelut manise Tresno. Iki enek panyuwunan kepelut manise Tresno. Suwun. Mas Soni. Monggo. Mas Soni tembang Monggo. ngaturaken. Oh, Kakak. Nyawa Mbak Sri yo guyu-guyu. Sajake tau kewengen ning Trenggalek Mas Soni. Nggih, leres. Tengok-tengok nek soringe alun-alun. Ora krasa nggak sampai kewengen ora krasa. Sumilir angin wangi lewat roce-roce jendelane kamar asopine tremo kaprungu tumatese banyu ing padusan aku sandene paturon to aras latiku kanthi sing tresno pinarung sepine wengi tonton tintreng rasaning pangrasa sumbringae panyawamu rasa sat ngelesi hatiku sing akeh bebasan udan anyirami pada dalan garing nalikane pacar esuk nyumirat madangi parutan Trenggalek angeto tak rasa kaya setresnamu ing sawengi kae monggo Kesayangan sumangga. Yo, dulur lanang arep nyanyi kesayangan. matur suwun Mas Eko. Iya. Kesayanganku karo Mas Yo. jenengan. Osik sore laras lo. Ayo Dik, aja minggat betahe. Nimas kesayangan koyong
apa rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu kangen rasane nandang rindu Nimas sing tak sayang di DM diwe aku rambalesi apa sliramu wis lali janji suci ngendi kamu wingi aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas jogon tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan curiga rasane apa wis ana gantine mongko aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang Nimas jogon tresnaku kaya aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran yen mesti jodoh ora bakal kurang dalan yo Surya Laras Indonesia lo iki Yo tresno karo bojone tangga apa bojone wong iki Muga-muga tembange ya Mas ya aja tresno karo bojone wong tenan bojone dhewe ae ora entek aja kaya aneh semono Oke, temtune tayub tasih dipun tunda setunggal ajon melih Mbak Maranggono nggih tayub tasih dipun tunda setunggal ajon melih nggih tasih setunggal ajon nggih dipun kok wis duwe bojo mbok anggap apa awak iki nganti kowe tega ngucap janji kaget tenan atiku iki jebul kowe durung rapi-rapi asik Surya Laras Winadi tresno kok bojone uwong yen weruh aku mung bisa njomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedelo bisa
bisa nambani kangenku kembang mlate arep gandane ati iki kok mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijak